Jan seger. Seger semangat. Ya. Pokoknya nyambut gawe wis sepi ing pamrih rame ing gawe. Ya, ya Reng, bener. Jeneng wis ditimbali iki tegese wis ditresnani. Heeh. Sekuat tenaga harus kita tampilkan semaksimal mungkin. Ngono ya. Dasare Pak Samino awan iki sembodo. Piye to Reng? Campur sarine murah. Sangkuriang. Murah no, dadi sing badhe ngersake monggo. Sing larang ki garenge. Kondangan yang ini nenggau sangkuriang ki jari ini larang banget loh mas. Belum merkoi nek garengi. Lah koyo awan iki Pak Samino campur sari ini mung sepiro to. Janjane piro to? Garengi tok ki neng kono-kono 6 juta. Iya. Neng Pak Samino awan iki luar biasa. Kepiye? Maringi aku 10 juta. Iya. Karun dilatih diesel sak modare. Nah aku gelem kok reng 10 juta lho reng. Mula tegese wong nyambut gawe ora usah ngrembug bab kuwi. Nah sing penting ra anu sowan ditresnani nyambut gawe. Pancen bener kok reng. Golek seduluran. Iya. Mbak Tika. Dalem. Nyerantos adicara selajengipun monggo. Nyadong dawuh ya Kang Gareng. Kula wau sampun sowan ingkang angka setunggal. Leres. Nggih saderengipun temanten rawuh kula wau. Nggih. Niki nyadong dawuh tamune wae kira-kira ngersake apa mbok menawa aku iso ngaturke lak ngono. Oh ngono. Ya. Nggih. Ya nyaket sing kadang-kadang saka nglebak tawang mangu lho. Nglebak mriko. Ya, kana. Nggih. Ya sing nembe kemawon rawuh. Nggih. Ya ya ya. Ya monggo nyuwun dawuh nok. Gedhe ngersake napa engko ding diaturke yen saged. Ngaten. Nggih. Ayo toreng buat dikancani. Oh aku ngancani. Iya toh ya. Iya. Gila langkung ya Pak Nge. Jih. Jih. Oh Sri Huning. Piye Reng? Oh, wonten dawuh Sri Huning. Menika Sri sakit. Huning. Bapak menika. Oh asmane Pak Sopo Reng. Asmane pun mari sak watu Kue, maksudnya ki jeneng itu lho Reng. Ini sinten Pak, paring asmo sinten. Pak Hartoyo. Oh, nggih. Pak Hartoyo Sri Uning, Mak. Sakke Sri Uning. Nggih ngersakaken Sangkuriang ngaturaken Sri Uning menika kanthi irama alus napa gayeng? Alus. Nggih, nek alus 50 gayeng 75, Pak. Nggih. Hoa ta, Reng? Eh? Lak rong mundhak ta? Orang mundhak. Oh, kuwi nganggo rega ta. Bubruk, Nduk. Monggo Sri Uning Sangkuriang katur sekedhang ngetangen. Oh. Moji. Ji, waduh. Sinebut pahlawan putri. Lho, dikucing karo Kyai Ngudal. Apa? Garing 10 juta kok golek tintingan biru. Sri Huning Mustika Tuban putra Kanjeng Surolawe tuk perang kumpul Jonegoro iki jan. Piye? Aku bawa kono. Oh, lok. Sing endi, Reng? Piye nglebak ngene. Lah, nyenggaki kok ya kaya ngono. Sing lenggah ngesor cagak kuwi. Lah, mbebela Wiratmaya. Sik, sing endi? Ngisor? Ngesor cagak. Ngarepe? Nggih. Oh, lah lekno pentil. Tan wurung Sri Huning gugur dadi kusumaning bangsa Sri Huning Pak Hartoyo ingkang ngersakaken nggih Sri Mesti kutupan Laput resma Langsa menyebati Marang Raden Wiratmaya Kangus Prasetyo Ananda Branti Yeah.
Ya mau di Evas, Mbok. Kanti, nggih, heeh. Aku sisan. Kowe ya arep nyaket. Ayo ya. Heeh. Karo nembang ya. Ya ya. Katresnane Wiratmaya. Ora, piye to nek kok gak gelem masuk musike? Mbok jo mbabar wirang to, padha sak rombongan mangkat kok omah ya bareng kok. Lah kepiye to kuwi karepe ngono? Ya. Ayo ayo. Laku sogoan. Seneng nang kowe sampurna wong kowe ndak dina nang omah ya rindang kok ya. Alah lah, sing ngendang daluk di sogok rokok. Nah, apa-apa ya teratur lah sing ngendang. Sing ngendang mangkat, mesti liane ya mangkat. Ngendangnya top, con lo con. Ya. Katresnane Wiratmaya. Reng. Gareng. Kibat ini ya melu wong. Wis diateratri. Walah Gusti Allah. Melu sanggur yang awar yoga pada karawar kere. Lah kok iso? Ya. Ono, melu ya. Sing melodi karo gerong ra nganggur ra apa-apa. Nang apa? Garek rong ler. Ya coba angkatan. Katresnane Wiratmaya. Dinamite ning roro Rono ngangge foto sesarengan pengantin. Oh ngaten. Iya nak, bareng lumadi adi cara candhaipun. Nggih. Katresnane Wiratmaya. Pinampi
Matur nuwun Pak Hartoyo. Dawuhipun sampun kula aturaken. Nggih. Pak, nggih. Enjing, panjang umur, awet ngomong putra Pak ya sukses. Kok tak amriko riyen nggih, Pak, nggih. Nggih. Lah nggih. Lebak apa, Pak? Lebak, nggih. Nggih. Anu badhe syukuran kinten-kinten apa? Iya. Lebak. Nggih. Yo, Pak. Kata ya lali ta. Lebak lho, Pak. Ah iya, ngomong etan kono. Aku ben-ben manjing sing ning ati nglebak. Tak ukir. Pak Arto ya rawuh. Kerene nusul. Nglebak lho, Pak. Sampun matur nuwun. Monggo Rama. Para pinisepuh sumrambah para tamu kagung miwah putri. Sesarengan lumadining tata cara panglipur saking para kadang pametri budaya menika kinayatan menggah lampahing tata cara poto pakurmatan perangan ingkang angka setunggal. Saking para pinisepuh dalasan para sesepuh sampun kepareng paripurna. Wondene perangan salajengipun menika saking keluarga Besan Sutresna Bapak Wagio sekalian garwa dalasan para kadang sentono mewah warga Wandawa saking Nglebak Tawangmangu. Kanthi menika mugi katur dumateng ingkang binekten Bapak Hartoyo keparenga utusan setunggal piantun keparenga meratitisaken menggah lumadining poto pakurmatan saking keluarga Bapak Wagio. Katur wangsul dumateng kadang kula pametri budaya caos panglipur wonten ngersanipun para tamu kinarya hanengga lampahing tata cara. Salah jengipun. Atur nuwun, lebak Pak. Wah, terukir dalam jiwa raga kok ya. Matur nuwun, Bapak Pangandhaliwara nyun pangapunten kula kinten menika wau adicara pambagya ingkang pareng lumadi taksih mangke nggih. Mugi sekeca lenggah rumiyin Pak Lurah nggih. Alhamdulillah. Nggih, wangsul dateng Jatiyasa Karanganyar tentram putra dalang Kilarna Gandha Carita. Niki tindak ngajeng Ndik Nati. Langsung malih ngatur kelelipur Wang Ayu. Nggih. Kepun. Mas, ada apa dengan Nglebak iki mau lho? Anu sedulur-dulur menika njeng pengen badhe nimbali kadang-kadang Sang Kuryang. Pak sinten wau? Pak Hartoyo. Pak Hartoyo. Njeneng leres, Pak. Senes. Oh, wis lali. Iya. Ngatur ke apa Mbak Neti? Ngatur ke Nglebur, kagem si kadang besan saking leres saking Nglebak. Nglebak nggih. Oh, enggak. Aja lamis. Aja lamis. Iya. Mangga pun cawisaken Sang Kuryang wuyu-wuyu. Bawa menawi kadang besan kersa dono semanten mboten yang kakung. Mangga. Kakung. Aja lamis. Langsung ya apa anggo bawa? Jenengan ya bawa ya Mas? Anggo bawa. Kok dioper MC pirang juta mau? 10 juta kok ya. Yen kowe seneng lewat ada ansok seneng lame. Yeah.
prasaja. Mung welengku aja lambes yen kowe seneng lambes gampang kena ing bebendu tumraping sesarawungan mbok aja sok seneng lame seneng lamis padha karo seneng citra aja sok lelamisan ya nek ya ayo daturke langgame Cak Ayu Neti. Oh,
matur nuwun aja lamis nggih langgam jawi Dik Neti sarengan Sang Kuryang wuyu-wuyu sampun barah katur mugestu saged damel syukur ning penggalih Bapak Ibu para tamu kakung miwah putri nggih saking para kadang pramulati para ngaturaken pasugatan katur sedaya para tamu semoga Bapak Ibu para tamu mugi sekecak nong nyosami para ngerahapi pun rahapi kanthi sekeca kanthi mardu-mardi kaning panggalih sinambing laras lelipur Sang Kuryang wuyu-wuyu jas niki kula kanthi ingkang saking Lalung Perme Karanganyar tentram tindak ngajeng Mbak Eva Kak Risma maju jalan go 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 enten dawuh. Tes pundi? Ah, nggih. Nyuwun tak tunggu balimu. Mangke nggih, mangke menawi sampun radi goro-goro wancine nggih. Menawi menika saestu kula namung njumbuhaken kalih suasana nggih. Sembah nuwun. Bapak sinten? Pak Wartono. Oh nggih, mangke dipun tenggo nggih Pak Wartono nggih. Oke, engko diaturke tak tunggu balimu ning mangke. Heeh, iki diaturke sing mat-matan nyarengi pasugatan sop wong ayu Eva Karisma. Ngaturke tembang nopo? Piye, Mas? Nyanyi. Nyanyine? Iya. Nyanyi sing alus meneh. Leres. Kersane jumbuh kali swasana wong ayu. Nyuwun slendrone, Mas. Slendro. Pun caweske slendro. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine to ngatetula sandang kelawan pangan iyo ik ku bagian nipun wong melek sabar na rimo langgam ingkang pareng katur napa wong ayu Ali-ali Sang Kuryang woyo-woyo jos I'm
tanganku mripat biru pamriye meresulestio ingkang warni yen takon marang sapa? Ya sing biasa. Heh. Mbok wedok. Mbok jeboh wae apal banget Pak Dene. Ngapunten, mboten saking nderek Pak niki. Oh, enjing. Bareng napa to, Mas? Bareng lairke. Oh, alah, alhamdulillah bojone bar manak. Bar nglairke kok manak bojo kuwi jane wedhus apa nglairke? Nek nglairke iki kaya Mbak Tika, Mbak Neti iki nglairke patut. Nek bojomu jeboh kae iki patute yo manak ngono. Ah ya sebarang lah manak karep wis. Lumayan aku bersyukur di bojo kaya ngono lumayan kena nggo kletik-kletik teh. Allah. Wis ben. Lah ya alhamdulillah sik penak to. Awake ngono to maksud e. Maksud e sehat ngono. Lah wis kena dinggo to. Tenagane ngono to maksud e. Wis. Ah wis ya garing to. Garing popoke, popoke. Edan iki. Edan. Kok edan pilo, Mas? Wis-wis kok menjurus. Garing apa coba? Lah apa? Popoke. Oh iya iya. Oke. Alhamdulillah. Matur nuwun. Lah iya bojomu sampean nyambut gawe ning kene. Bojomu ning omah ya nyambut gawe ora, Mas? Ya nyambut gawe lah saiki nek ora lanang wedo wong sakaman saiki apa-apa mundak kok, Nduk. Lah iya. Ngandalke aku corengan tok ya insyaallah ya apa cukup ya mung pas. Pas. Kok gue bayar listrik ya bojoku. Heeh. Saploke enek adi wedoke ya sing kulino moro. Adi sing wedok mira, Adira. Neng golek sampean no? Sampeane apa, Mas? Neng pasar Tawang Mangu. Alhamdulillah, bakul apa? Wah, bojoku bakul beras. Wis, alhamdulillah laris teng nginggil, Pak, nek madosi teng nginggil. Oh, nggih. Wah, laris dhewe no sak pasar Tawang Mangu, 3 ton sak jam entek kok. Wis, hebat men. Sak pasar pokoke laris dhewe bojoku. Lah, sip no. 3 ton sak jam resik wis tekan ngomah, mergo sak pasare bruke bojoku gedhe dhewe. Lah. Apa kuwi? Bruke takeran lho. Nek temen iki bruk nggih, Pak. Oh, beruk. Kulit kambil anu beruk. Beruk gede dhewe. Beruk. Sing ireng ae, Mas. Ya, beruk. Oh, ngono. Gedhe kae? Gedhe. Mlethek ora? Wis tak lakban. Hah? Tekok tak yo teko mlethek barang lho ya. Eh, mbok menawa aku tak sowan ngene bojomu. Iya. Tak gedheke kae mau. Edan. Edan. Tak melu lho, Mas. Rada-rada ora sang rembug kuwi. Rene. Eh, tak melu dodolan baras 3 ton iki. Ya. Lumayan sak jam entek. Pilihanku mripat biru. Tak tong gendang dulu tak tong. Dilajengke terus Pambagyo Harjo. Oh, ngaten. Dereng to wau? Dereng. Kecilik. Pilihanku mripat biru. Oh,
Wekdal katur bapa pangandhaliwara. Mangga Rama. Para pinisepuh, sumrambah para tamu kakung mewah putri ingkang tuhu luhuring budi. Atur panglipur saking para kadang campur sari kasigek sawetawis keparenga kula kang mangka jejering pambiwara. Keparenga nglajengaken menggah lumadining tata cara candhakipun. Wonten ing kalenggan sonten menika ingkang hamangku gati. Bapa Samino sekalian garwa kepareng badhe manem Brama ngaturaken pambagi arjo basuki kunjuk sagung para tamu kakung mewah putri ingkang tuhu luhuring budi. Ewa semanten wonten ing kalenggan sonten menika ingkang hamangku gati karuban ing memanis kebak ing raos suka kanthi menika babaring sedya nyuwun gungan ingkang tuhu kinabekten Bapa Soekarno sarjana pendidikan. Wonten ing mangke jumenengipun Bapa Soekarno sarjana pendidikan kepareng jinajaran Bapa Samijo sekalian Bapa Srianto. Kanthi menika mugi kunjuk ingkang tuhu kinabekten Bapa Soekarno sarjana pendidikan hamba bilih sampun samapteng reh samukawis sasana mewah pandayawara kepareng kula aturaken sak cekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Poro pinisepuh, poro sesepuh ingkang dahat kinabekten, sawegung tamu sinedahan rawuh ingkang winantu ing pakurmatan, langkung-langkung kunjuk nyanyipun Bapa Wagya Sagotra Kulawangsa saking Nglebak Tawangmangu. Sumrambahipun dumateng kadang werda mudha pamata punapa dene mudi, ugi paraya geng ing pakduan gamping lan sakiwa tengenipun ingkang kinasih. Saderengipun kula nglajengaken atur, mugi wonten keparengipun sumangga sareng-sareng kula dherekaken sawetawis manungku pujo mangesti tunggal. Ingkang saperlu ngaturaken panuwun syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti ingkang Adya Bawana. Jumbuh kalian kapitadosanipun piyambak-piyambak. Inggih awit kalenggan kapiji punika panjenengan sedaya lan kula taksih dipun keparengaken makempal wonten griyanipun rayi kula sami mriki kanthi sakathahing kawilujengan. Sagung tamu sinedhan rawuh ingkang binagya, mongko purwakaning atur Adimas Samino Sarimbit Garwo ngaturaken pambagyo wilujeng menggah kerawan panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng minangkani punapa ingkang dados atur panyuwunipun rayi kula kekalih. Wondene punapa to wigatos ing pamiwahan ringkes siang kapiji punika sinaosta sampun kacetha atur ing ayun dening kadang kula pangendhaliwara. Ewa semanten mugi wontena keparengipun kula ngambali atur menggah babaring sedya pamiwahan ringkes yang kapiji punika ingkang kawengku dening rayi kula Samino sekalian garwa. Nenggih Adimas Samino Sarimbit Garwa kalenggan kapiji punika kepareng ngaturaken panuwun syukur Alhamdulillahirabbil alamin. Kunjuk ngarsa dalem Gusti ingkang akarya bawana. Inggih awit panjenenganipun kalenggan kapiji punika sampun dipun keparengaken nampi pisuwanipun putra penganten Sarimbit punapa dene rawuhipun Bapa Wagya Sagotra Kulawangsa saking Lebak Tawangmangu ingkang limrah sinebat ngunduh mantu. Sagung tamu sinedhan ingkang winantu ing pakurmatan, wondene prastawa gati ijab kobolipun putra penganten Sarimbit sampun kalampan rikala wulan kapengker.
dene panggihipun putra pengantin kekalih sampun kalampan rikala dinten Jumat Wage Jumat Pon nggih ingkang mapan wonten ing Lebak Tawangmangu wonten dalemipun Bapak Wagya sekalian garwa. Kanthi menika saestu Adimas Samino Sarimbit minggahipun sakula wangsa ngaturaken ageng panuwun dumateng Bapak Wagya sekalian garwa minggahipun sagotra kula wangsa ingkang sampun kepareng mahargya minisuda putra pengantin Sarimbit. Ingkang kala mbiyen menika Adimas Samino saestu mboten saged asung pisungsung menapa-menapa kajawi namung nderek ndedonga mugi-mugi sedaya sesaenan panjenengan ing tembe pikantuk leliru saking ngarsa dalem ingkang kuwaos. Tumuli kalenggan kapijip punika awit saking keparengipun rayi kula kekalih inggih kepareng winastan ngunduh mantu. Sinaosta sawetawis wekdal sampun katoto karancang ugi samukawisipun sampun katiti kanthi tarik-tarik. Parandene duh para tamu kabekta saking samukawisipun ingkang sarwi winates sarwi cecingkrangan tetelo nggenyo nampi kerawan panjenengan sedaya babar pisan mboten saged atur pasugatan ingkang jumbuh kalian kalenggan panjenengan sae ingkang arupi papan palenggahan punapa dene bujokrami ingkang menika saestu Adimas Samino sekalian nyuwun agunging samudra pangaksami ewa semanten duh para tamu ambok pilih ing ngarsa panjenengan sampun katur punapa dene ingkang badhe katur sawetawis pasugatan awit saking panguwaosipun ingkang hamengku damel nembe dumugi semanten pramila ebo bingahipun rayi kula kekalih minggahipun sakla wangsa bilih sagung tamu kepareng ngerapi pasugatan ingkang katur sak keparengipun. Para tamu kakung dalasan putri ingkang winantu ing Karahayon kalenggan kapiji punika Adimas Samino kepareng nimbali nun sewu kepareng ngaturi paguyupan campur sari menapa kala wau tetengeripun sang kuriyang saking Mojo Gedhang ing pangajab mugi saged kagem cagak lenggah sagung tamu wondene kados pundi gotekipun sang kuriyang woyo-woyo pangalembono punapa dene panyaruwe kasumenggaken sagung tamu ingkang sinedhan rawuh sae para pamirsa punapa dene para pamirsa dene ingkang salajengipun kawis tinggal para putra-putra kaneman ingkang sinebat jurulati minggahipun dumateng para hamung rawuh ketingal sami bikut sumrikut atur leladi konjong arso penjenengan saestu kathah trap silo subosito ingkang boten dadosaken sarjuning penggalih penjenengan sedaya kanthi menika kula ingkang kepareng nyuwunaken pangapunten konjuk sagung tamu ingkang sinedhan rawuh. Para tamu kakung dalasan putri ingkang winantu ing pakurmatan atur selajengipun konjuk atur dumateng para sanak kadang mitra dasih tanggi tepalih ingkang sedaya sampun kepareng paring panyengkuyung paring pasumbang arupi punapa kemawon sae ingkang arupi penggalian bau suku lan sanes-sanesipun saestu Adimas Samino Sarimbit kepareng nampi sumbangsih panjenengan karaos saged ndadosaken kemayaran saha keentinganipun nggenyo mengku jejibahan
inggih awit netepi darmaning asepuh. Kanthi menika rayi kula kekalih mboten saged atur piwales punapa-punapa, ugi mboten saged matur sanes kajawi, namung tansah ndedheple nyenyuwun konjuk ngarsa dalem ingkang kuwaos. Kanthi paminta mugi sedaya sumbangsih panjenengan labuh labet panjenengan ing sampun kaparingaken dumateng rayi kula kala wau ing tembe pikantuk leliru ingkang mati kel-tikel saking ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos. Sagung tamu sinedhan rawuh ingkang binagyo, mekaten lan semanten menggah wedaring atur pambagyo arjo tuwin babaring sedya wiwahan ringkes yang kabiji punika ingkang kawengku dening rayi kula samino sekalan garwa lumantar kula. Kanthi menika kula nglenggana jejer manungsa limrah titah sawantah ingkang samukawis kula saestu tebih saking kasampurnan. Ingkang menika gonyak ganyu ing atur kula. Ingkang satemahan dadosaken lingseming penggalih penyan sedaya mugi wonten keparingipun paring lumunturing sih samudra pangsami dumateng kula pribadi. Menawi ngendhanipun Adimas Pangendaliwara mengkaten, gajah mungkur bentung ing Wonogiri, kathah lepating atur mugi diagung ing pangaksami. Mekaten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Paripurna babaring pangandika saking Bapak Sukarno sarjana pendidikan kang mongko sulih asmanipun ingkang hamanggugati Bapak Samino ingkang sampun kepareng hangaturaken raos pangraos ingkang ginalih ingkang hamanggugati. Para pinisepuh, para tamu kagung mewah putri, gelaring pahargyan ingkang winengku dening Bapak Samino sekalian garwa wonten ing sonten kalenggan menika ndungkap paripurna ewa semanten dereng paripurna. Awit saking menika dumateng sagung para pinisepuh dalasan para tamu, kula suwun nglajengaken anggenipun pinarak lenggah nrantos ngantos paripuraning pahargyan wonten ing sonten kalenggan menika. Kinarya hamiyak menggah sepining swasana wekdal katur wangsul malih dumateng kadang kula MC keparenga caos panglipur wonten ngarsanipun para tamu kagung mewah putri ingkang tuhu luhuring budi. Ngiras atur panglipur saking para kadang pametri budaya dumateng ingkang kula tresnani Raka Mas Srianto keparenga meratitisaken menggah lampahing tata cara poto pakurmatan saking keluarga ageng ingkang hamenggugati nuninggih Bapak Samino sekalian garwa. Murih kasembadan yang sedya kula sumanggahaken. Sembah nuwun Rama, parang wasul malih lelipur saringan keluarga ageng campur sari ringkes luwes sang kuryang woyo-woyo. Mugi sedaya para tamu kakung putri sami sekecong nyelelenggan ngantos mangke paripurna pepanggihan tawi pahargyan siang sonten punika. Sang kuryang wasul nganti ingkang saking Ngawi Jawa Timur, Mbak Atika Maharani. Yuk Atika Maharani. Terus ke sing yeah. Lelipur ngatur ke lelagon wong ayu ngono Kang Gareng ya diatur ke yo manut karo dawuh-dawuh ya nak sing iki mau aku nampa dawuh Kang. Oh ngono ya rekake lewat BBM wih sing ngersake saka kadang lebak ing ngendi modal mau Mas Gopel ngono ki jarene Mas Gopel. Oh oh piyane sing ngendi aku ya urung dong ya wih alah lah kuwi meneh. Oh, Mas Gopel. Oh, Mas Gopel. Apa jenengan to, Mas? BB Blackberry. Ya.
Mereka yeah. ngersake siji mau memanikmu, loro tembang kangen. Lalu titip cinta. Oh iya, yes. Manut sing diaturke Mbak Tika. Tembang kangen. Nggih, katur Mas Gopel. Mas Gopel. Ki sedulur-sedulur saking Lebak, monggo. Heeh, sik. Mas Gopel kok ngerti pinne ya, Mas? Oh, nggih. Oh, penyanyi kondang iki ngerti no kok ya. Oh, ala sing nyuwun Mas Joko Kendang. Oh, ngono. Iya. Oke, monggo dicawiske lagune tembang kangen. Garap gayeng seger. Ya, gayeng seger. Irama seger, monggo. Tembang kangen sing diangetaken Mas Gopel. Sarengan Sang Kuryang Woyo. Acara ini didukung bersama Gubuk Adem Ayem Citra Sugito. Apa? Apa to, Reng? Figura. Rukun agawe santoso. Alah, enek capek to. Lah timbang gonmu. Apa? Wah, jenenge omah kok kabeh dicapike bangsane. Lah, pilkada. Kok tulis apa? Tempel gedhek. Jebule sepandu. Aku sebagai direkture apa iki? Adem Ayem. Bapak Ibu, saya direktur Adem Ayem. Patut ra? Blas. Pak, kaya ngono kok direktur? Kene nduk tak contone jenenge iki lho, pawakan maning ora. Pawak direktur. Piyayi kaya Eva Karisma iki. Patut iki. Direktur Adem Ayem. Tes. Wah iki. Selamat sore. Direktur alo. Eva Karisma jabatan sebagai Direktur Adem Ayem. Oh iya. Nah, Bapak-bapak, Ibu-ibu percaya. Derek Pitepangan kula Tika Maharani kula manajeripun Bob Mbak Eva Karisma jabatan kula apa ya mau? Manajer nggih. Lali. Tepangaken kula gareng kuli Adem Ayem. Beda ta? Iya beda, ngono kuwi. Sekentok ngono. Ah penting urip. Iya sebagai juragan penghasilan saya per bulan 100 juta. Adem Ayem 100 juta juragan. 100 juta juragan Len. Sebagai manajer. Kok sithik ra apa? Gaji saya 10% dari juragan saya, 10 juta per bulan. Oh iya. Kuli 75, Pak. Ya ngono kuwi. Wis ngono kuwi. Bubrok, Dek. Iya, sebagai juragan, saya setiap pagi mengendarai Honda Jazz. Wih, juragan Len. Umuk sithik ra apa? Hampir sama dengan juragan saya sebagai manajer saya naik Katana. Lumayan. Gandul truk, Pak. Nemen ya, nemen banget loh. Penting tekan gone ngono, Pak. Nemen banget. 75 arcake apa? 7 tele peleke ra nganggo. Sebagai juragan sarapan saya hamburger. Wah iya, sarapan hamburger kok silite sotro tebu. Sembrono. Keju, bukan sotro tebu keju, ya. Manager, saya biasanya telur mata sapi dicampur dengan susu segelas. Maklum Pak, kuli sarapan katul. Nah iya ngono kuwi ketara. Iya. Iya, suami saya dari Belanda. Buyu, kok Londo? Masuk ge kok. Londo kok pegatan. Bro. Sebagai manajer, saya suami saya orang gaul ya, orang kota Jakarta. Kuli bojo kula rondong Lebak. Lah ngono kuwi lah ya wis ketara ya Yu ya. Patute dadi juragan karo ora. Alah boyak penting urip. Yo tembang kangen tarik. Oh.
Joko Kendang sing ngersake. Matur nuwun tembang kangen pun kula aturke mugi estu saged damel sukarena sumrambah saged mranani penggaris sedaya para tamu kakung yang putri. Wilujeng lelenggahan malih para tamu nyerantos laksitaning adicara paripurna. Neti Jatiyoso tindak ngajeng. Iya, sing seger malih pun cawiske Dik Neti. Iya, tembangi nopo Dik Neti? Rodok gumyak. Rodok gayeng, rodok gumyak, mung taksih nuansa campur sari. Iya, diaturi kembang rawe ora apa-apa ya. Kembang rawe. Oh, ngoten ya, kembang rawe. Mung bar kembang rawe mbok menawa taksih wonten wekdal Kang Masih pun kalau mau ngersake tak tunggu balimu. Oh, yeah. Ngomong jumbuh ke swasana ya nak ya. Yeah. Menawa no kurang pasti nyuwun pangapunten. Yeah. Monggo sang kuryang woyo woyo jas. Yeah. Kembang rawe dados. Ah ya nak mau kisah kecas daya para tamu ya sami parang rapi ugara lali ya nak caos ini ngedateng para tamu yeah. Iki kadang sang kuryang kang makaryo pun sengkuyung sound system gandemarem dunya akhirat ki pandoyo ugi video syutingi pun sami saking pandoyo resik bening ya regane miring ya. Cerah regane yo murah amin rias temanten dekorasi ngendi mas urung takon aku nak iya. Sampun kepanggih kembang rawi.
Matur nuwun kembang rawih pun kula aturke saestu para tamu pargian dereng pareng paripurno ningkawi saking para kadang pramuladi saestu dereng waroto nyong aturaken pasugatan nyebar godhong koro nyuwun sabar sawetara mugi sekecakna malih nyesami pareng lelenggahan ngantos mangke paripurno pargian sinambing laras campur sari sang kuryang kula legane dawuh saking Kang Mas ngersake tak tunggu balimu ya Eva Karisma.